Dalam. Mas kene to. Dalam apa? Kowe ora njaluk apa? Lah iya ngomong karo pemusik sing apik-apik, ora grup koyo ngono kuwi. Ayo Nek ngomong. Lah iya lho nek ora ngomong lah ya tak ora tanggap to pemusike. Lah ayo. Sing apik. Basa. Kepareng matur dateng nuduki. Nuduh iki sapa? Mas Eka nika ditanggepi. Mas Eka tanggepi. Ati nyuwun tukinem. Hah? Tukine maksudnya Di rumah sana kae bojone tukine ngono apa piye? tukine kene cepet Tapi Lah iki sik walah dadi ku arep joget diiringi sing lagune tukinem. tukine. Lah ngono kuwi lho. Tukinem bojone sura. Tukinem bojone sura. Tukinem bojone basura. Basura bojone tukinem. Alhamdulillah. Iki jenenge rezeki nongkrong Mbak. Apa-apa kudu disyukuri. Disyukuri. Rezekiku ya ora